Tauhid halaman 5. Halaman 5 sifat kalam, yaitu nomor 13. Silakan dipersiapkan bagi yang belum punya buku atau kitab, usahakan setidak-tidaknya tauhid aja. Adapun fikih, tafsir, hikam ya malah sempurna. Konco sampeyan sing mboten nate mboten ngaji mriki, umpamane butuh tauhid, nggih sampean usahaken duwe gak apa-apa. Masih gak ngaji tauhid tapi ndolek pengalaman tok kene gak apa-apa, sampean layani ae. Allah tidak gaib, nggih ngoten. Tentang Allah tidak gaib, bae konco sampeyan gak melok jamaah kene tapi kepingin duwe digawe pegangan dia sendiri, boleh nggak apa-apa. Dan? Oh niku tasya. Niku sing buku kalau tidak gaib kantun gansal bae. Songo. Wake kula gak ero. Baba. Tapi sing pun nggih pun. Kirim nang daerah Lintu, ongkose malah 100 swidak adoh e. Ngono. Nek kirim nang akhirat piro, Mbak? Sapa sing gak percaya nek Gusti Allah kok kene, sing enak iku ae gak oleh sembahyang kok kene. Sembahyang gua ares kono. Jadi kono cek diawasi ambek Allah. Soale kok ngene atine gak ngandel kok kene ana Allah soale. Tibane mang piro, Mbak? Apa jenenge? Gojek nang akhirat iki piro? Gak karung ya. Enak gojek nang Bambe ana jarake. Halaman 5 nomor 13. Bismillahirrahmanirrahim. Nomor 13. Sifat kalam. Tegese Gusti Allah iku zat kang mesti dawuh. Dawuhe tanpa huruf, tanpa swara. Mokhal bukmun, tegese mokhal lamun Gusti Allah iku zat kang bisu. Dalile wakallamallahu Musa taklima, artine lan dawuh sapa Allah marang Nabi Musa kelawan dawuh kang temenan. Kon garisa nomor ae nggih. Yang penting jenengan jelas. Anake sing kuliah gak sempat ngaji baba meneh sik. Gak sempat. Sifat nomor 13, sifat kalam, maknane dawuh. Mergo dawuh iku macam-macam. Ana huruf, ana swara. Dawuh sampeyan ambek kula. Ana huruf, gak ana swara. Dawuhe tulisan. Ana swara, gak atik huruf. Napa? Malah ana huruf gak atik swara. Lha iku ana swara gak atik huruf. Terus terakhir atik huruf, atik swara. Ane Allah dawuh tanpa huruf, tanpa swara. Napa dipraktekaken kok kene? Umpamane dikai contoh maksudnya. Allah Ta'ala iku dawuhe bener ta, gak atik huruf, gak atik swara. Kok praktekno nggih? Praktekno. Kira-kira iku mah dikongkon Allah ta mboten? Nggih, dawuhe Allah, kukuren tanganmu iku. Bona. Iku masa ana krungu swara, kukuren tanganmu, kan gak ana ya.
Nah ya iku dawuh tanpa huruf, tanpa swara. Marene situ emane. Lah apa iku, Mang? Nek kene kukur-kukur. Nek mek sitok kok kene pisan. Iku Mang keker-keker. Ya jeng ya. Lah, baik kukur-kukur maupun keker-keker, kabeh iku nek gak diperintah Allah, nek gak dikandani ambek Allah, gak ngarah gerak. Nek ngene iki kukur-kukure wong apa biasane? Gak duwe-duwe. Wayahe bowo dobel papat. Iku mah keker-keker. Ya Allah. Nah, iku mah ngono ya. Makane ben nemu dhuwit sak kresek. Sapa sih nemu? Enak nemu dhuwit sak kresek. Allah iku dawuh tanpa huruf, tanpa swara ngoten iku. Contone Nabi Musa. Nabi Musa nek diomongaken ngeten. Lah nggih ya Allah, mbok nggih napa kula niki semerap jenengan. Allah Ta'ala ndak dawuh lamono cara mbambe. Musa, gak ngarai iso. Delok Allah gak iso. Gak iso kabeh. Iki digawe pedoman ambek ulama syariat. Lho ya gak iso. Iya, tapi ngomongnya durung mari. Ngomong durung mari ya dipedhot nang kono. Musa, gak iso sira ningali ingsun gak iso. Tapi sik ya tak takoni maneh, temen ta kepengin ningali. Temen ta enggak? Nggih ya Allah, mosok kula rasul jenengan boten semerap. Mbok nggih napa kula semerap. Musa, rungokno. Tak kei contoh ya. Kono ndelok gunung. Pundi? Oh. Delok terus. Tapi tetap kok kono gununge. Kok sira berubah pandangan, hancur, baru muncul kae terus ingsun. Ayo dipraktekno. Ngono. Nabi Musa iku ketok Allah tapi syaratnya kudu praktek nang gunung. Jamaah mbambe berhubung kene gak ana gunung, delok tembok. Ayo bersama-sama delok tembok. Anggap ae iku gunung zaman Nabi Musa. Delok tembok, sampeyan delok terus. Suwe. Krana tekune hancur tembok. Sampeyan aja lali sifat nomor 5 dijupuk papat. Hah? Oh ngene kok deg-deg lha apa? Oh ngene bingung. Sifat nomor 5 dijupuk papat. Wis tunggal jenenge. Wujud carane iso ngilangno tembok. Pasangan sifat wujud. Wujud iku sifate sinten? Allah. Maknane ana tembok ana. Ya gak ana wong Allah wujud kok. Ya, sagetan delok Allah tapi latihane nang tembok. Sementara delok tembok gak apa-apa. Terus ilangno ambek sifat wujud. Nek gak dilangno, gak ngarah kepethuk Allah. Mergo nek dianggep wujud gak iso pethuk. Kabel gak wujud, maknane Adam. Keramik Adam. Jagrak Adam. HP Adam. Adam ini apa? Tidak ada. Ono. Pendidikan tauhid. Nurut pelajaran tauhid sifatnya Gusti Allah. Apa iki termasuk ono? Maksud kula, kikam kok kene terus tak gawa rene. Lah sifat kalaman iku mau. Nek wis kok kene apa sampe nanggep ono? Nek kepingin delok Allah. Dianggap gak ono. Ya, dianggap gak ono. Tapi kikam teko kene pindah rene, kira-kira ana sing ngongkon ta mboten? Enten sing ngongkon sinten? Terus kata-kata masuk ngene. Kikam iku pindah teko wetan nang apa jenenge? Ngulon.
Kan mboten enten sih. Gak ono, tapi lak pindah Mang. Nah, ya iku jenenge dawuh tanpa huruf, tanpa swara. Dawuh sinten? Allah. Nek sampean kudu ana huruf, kudu ana swara. Nek Allah gak ana. Iku dawuh sing asli, Gusti Allah iku dawuh suarane gak ana, hurufe gak ana. Tanpa huruf, tanpa swara, tanpa rupa dan lain-lain, niku sifat nomor 13. Mokal bukmun. Tegese mokal lamun Gusti Allah iku napa? Bisu. Makane sampean beaken dalu-dalu mulai teko pabrik. Mari mulai teko pabrik ana asu liwat. Mari ana asu liwat sampean dijuguki. Cek gak jogok wacana summum bukmun yum fahum la yarjiun. Tapi ambek ngadep cocore asu. Ngadep cocore summum bukmun yum fahum la yarjiun. Kira-kira iso ta enggak? Sampeyan iso. Ini aku kene gampang aku langgar ceritane. Ono asu Joko karungane sampean ya iso kepoyo pisan. Tapi ngomongnya gak teko adoan, teko idaan, langsung kau. Sombong bukmun. Rasaku ya tambah. Iku dikandhani ben ana asu sampean wacana ngono. Nek ana pocongan waca Allahu la ilaha illa huwal hayyul qayyum la ta'khudhu sinatun wa la nawm dan terakhir dan sampai terakhir. Iku man teori bareng kepethuk pocongan temen. Ya apa macane iki? Ora iso jamaah mbambe ya. Paling iso ya pethuk pacare. Kayak ngono iku, untuk pocongan. Aku meneh apa rek? Aku tak rancang aku cari Pak Ustaz mah ya apa? Ya nek pedhok pocongan maca ayat kursi. Wani ya? Wani aku. Bareng ono temen. Ya saya iku sampe delok dhewe. Ya, enak dhisik pedhok pocongan ambek wae gombel. Apa? Iya, pertanyaan kok gak enak tok. Lah nggih, tibane bukmun iku mokal teko napa? Kalam. Kalam maknane dawuh. Allah Ta'ala kalam mergo dawuh tanpa cangkem. Pengumuman bahwa Allah tidak ada mulutnya. Kalau cangkeme. Kok berani Pak? Karena saya tahu. Taunya dari siapa? Dari Allah. La tudrikul absar wa huwa yudrikul absar wa huwal latiful khabir. Ana menungso iso roh utawa ngerti nang pangeran, tetep Allah sing ngertekno. Ana menungso iso ngomong, tetep Allah sing ngomongno. Polahe sampean apa? Polahe sampean bisu. Nek Allah dawuh gak atik lesan berarti kalam. Nek sampean dawuh atik lesan berarti bukmun. Manane bukmun? Iso. Ketentuan terakhir final bahwa sapa ae kok jero langgar kene atik ngomong ana cangkeme iku jenenge bisu, termasuk sing muruk. Sing muruk ya padha ae enggak pilih kasih kok. Muruk bisu karena apa? Berbicara menggunakan huruf. Allah Ta'ala enggak bisu, polahe berbicara tidak pakai huruf. Dalile wa kallamallahu Musa taklima. Wa kallama lan dawuh sapa Allahu Allah Musa ing Nabi Musa takliman kelawan dawuh kang temenan. Dawuh temen iku langsung Allah nang Nabi Musa, gak ada malaikat Jibril. Langsung Akhirnya Nabi Musa kala wau atine kepethuk Allah. Polane sok ngilangno ngene-ngene iki. Tembok sampean ilangno, kabeh sampean gua aja dianggep ana.
cek kepethuk nang Allah. Gak iso ngilangno, gak ngarep pethuk. Ngarep pethuk. Apa Allah nek dipethuki? Kena. Dari sapa gak kena? Kena. Baca nusaraku niku wau para jamaah surat An-Nisa ayat 164 untuk keterangan sifat kalam selesai.